Sugeng dalu Cak Slindro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbo. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur menawi Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Suwe ora tau ketemu dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan buah semangka belinya di Jakarta. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458. Semoga jaya sepanjang masa. Amin. Ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh, nggih. Bapak Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih, Parikan pantun. Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kala wau? Sampun. Nah, nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok, Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh. Kok napane ya parian? Aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Ya paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku, kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo, lah terus aku Pak Bupati. lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Loh. Lah kowe leh mu WA aku piye nyuwun sewu kula ulur riyen nggih Mas. Nggih, dipadangke dhisik, cetake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Iki mumpung urung kelakon oleh ku nyambut gawe lho. Kowe leh mu WA aku piye? Lah yo aku takon to tanggal 24. Dulu tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Iki lho jendalu Pak Bupati. Sik lah iki Sik kok dijelaske iki urung cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke urung jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Sik, kuwi. Enten wayangan. sing ngasto. Lah sing ngasto Mas Cahyo. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene? Lah Lek ngabari piye? Lek WA piye? Lek mu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Saruban lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? Kadung dandan kok terus anggaraku aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Lho, ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Ya Pilih sendalu. Macange Mbak Yulimbu. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu derek udu. Dedonga. Donga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri. Masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah jenengane dereng apal. Lho sik, kula mboten ngerti malan. Lho, kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. Lho nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kok saking ngapale wong dianggep anak. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. Leres Pak nggih? Dempelan Pak. Nah, Tiba ya leres e Mbak Cangik. Ya bener pancen panjenengan kan piyosan dempelan kono. lah SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wih kok ya hafal kowe Mas. Aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham ki Mbak lah Cangik. ya saking ngapale ngerti. SMA SMA 1 Madiun.
sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, Kowe kok yo peso Nyolong iki pedal lho wong iki. wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho Mas. Nggih. Ora kok kursukur omong dongakne S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati. S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? mancing nak mboten klenten kula. Loh. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah ki nyapa takon Sing hobi. hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati iki selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas Yoyo. Leres nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh nggih. Ini adalah Bupati Kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasanya Bapak itu kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. Oh, 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. nak nganggo. Nganggo R. Oh. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R R juga. kali. Nggih. Mbah Mutarom, R Nggih. kali. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Selendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Loh, enten Enteng jenengan Cahya Kuntadi. sanes. Cahya Kuntari. Oh ngeling-eling jeneng Kowe iki ra jenenge abang le jenengku ora. Kanca-kanca kerawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing gunake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa geti komer ngono piye? Komer. Lah kuwi ya kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok Mas. Lho, Supri Komet. Mosok dagelan jenenge Supri Komet. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kaya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane nopo? Hari jadi Kabupaten Madiun. Jadi apa? Hari jadi Dadi apa? jadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? papat 5 8 papat tambah 5 patikur Sik Sik akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu bladra kowe iki guru lho, Mas. iya Digugulan ditiru lho. pira 4 tambah 5 iki Iya, iya, iya. Wis 24 iki lho. lho karo kancane dhewe Banyol iya. yo banyol ning aja maksa nemen-nemen to. aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho Nek iki maksa iki. papat tambah 5 ki wis 9 Songo. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17 Bener. angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju tentram dan juga rukun lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men kok met iki. Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki garing nyaur utang. aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah iki niku tujuannya jelas. Oh, iya. Sik. Iya. Kan bahasa Inggrisnya 17 iki. 17. 17. Ayo. 17. Hmm. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. 7 Apa kuwi? itu tuh. Harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas Nggih, awakmu. nggih, nggih. 7 menika.
Lho, ya kudu iso. Lah mau jere abahe ngontek-entekane ya sepenti kuwi kok. Mula aku gak Ngendikane abahe ngoten. Heeh. mula aku awakmu kok ngarep sik ndru aku. Iya. Aku gak patek lek mbek wonge Sik wong pelawak karo dalang ku harus ada komunikasi. dalang umum ki dalang ra umum. Kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane koyo piye lho. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wonge ganteng ning hawane wis beda lho. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wae dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo, ki paling penak lho Mas. Piye? Kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki Lah nek ora nek Mas Yoyo panjenenganipun sing asta. Ora nek wayang, ora nek dalange. lho, lah bengi iki mau anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Loh, Sik to. tak kira kok lek job nganti double, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabé abot, tanggung jawabé berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang yoga-yoga. iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang Penting di penting sopire. yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kondi. Ayo penyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terangno penting. ndro piye kuwi karepe kuwi. Penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat ki apa. Sik omong angel ora karuan iki kok. Anane tak pegati modho. Golek sing murah. Ayaan kok sing gelem Omongan. bakal aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabnya seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang enteng gari teko terus oh ngono tek. Sik, rene met, rene sik. Ah, megah. Aku gak Rene. melu ki. Wis, Kowe- kok wis mati uripem bengi ki kowe. Lah. Wis, Aku tau dijoni dalang Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Nek pancen debok iki dalang ngendi to sing nggawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih, Aku ki sewengi utuh, sampean lak gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. nggih. Aku kuwi wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek sewengi. Loh. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah Dalang lho jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti yo titip aku lho. Ora kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? kowe ngawur lambemu ra mblocok. Diselang tak turunin nang kowe ya. Kowe Berapa? aja ngawur lho Mas. Napa? Mas Soyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora nek wayang ora nek dalang arep melu sapa. Baru ngono Mas. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetap belajar inovasi kreatif. Piye lho. carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya Mas. Jenenge Enek, wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayang e. Bakul wayang e mosok apa bakul nggawa sak dalange kaya ya ora to. Mesti ya bakul tok. Met, nggo wayang. komet. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan bakul wayang. Oh, iya aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo. Nggih to Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo. Mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kok to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong.
Mongko yen omong sik mikir gini. Ayo. Saiki ndagel lho. Aja dikemi. Mas Lindro aja dikemi. Saiki salam karo para pelenggah. Terus. Loh, ngawur iki jilake kok mulih. Lah iki sing nggawa aku. Sing nggawa yo. Hah? Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Gomet. Kamedi kula nuwun, nun sewu Mas Gomet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo dodok njaluk ngapura ayo. Sikile sikile piye? Sing tengen. Sikile. Sikile. Aku nggo sikil aja nyilek miku. Iki pikir Mas yo sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Kurang mendak. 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 Kurang mendak. Mendak meneh. Nah. Oh, kurang sopan mendak meneh. Nggih. Iki jane dagelan Paulo. Aja nyepelake. Piye ngambil sing apik? Ayo. Nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disilih nyepeleke to. Matur guyon kok, Pak. Sik ngene, Dalem, Mas. nuwun sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lak piyayi budaya. Nggih. Mesti rena ing penggalih lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur, syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih, para penonton? Nah, setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking paling tumuju wonten ing. Rungokke Mas kaya lek ngendika iki lho. Len nyarke. Nggih. Zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Wis cara modern iki piye carane? Cara dangdut met dangdut. Nah, nanti itu gaweanku apa? Wis ora. Aku biyen rung nang wayange dangdut. Bagian apa, Met? Garek panggung ya. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiun Toh. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siap ya. Yo, loh Pak Bupati kata yo. Kok yo iki lho, mbok kira biduan kok piye? Lah jare dangdut lan aku kulino artis kata yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Yo Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti ae. Baik saudaraku semuanya. Nah, ngono lho. Tak panggilin salah satu nomor satunya Madiun Toh. Ada siapa dia? Hah. Dari kon Siti. Lah Siti iku yo kesitikan niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita yo. Aja yo. Ngapunten lho Pak Bupati. Mohon izin Pak niki. Mboten apa golek dhuwit ya Pak. Iya. Yo dhuwit sapa kok golek dhuwit. Ya ngomong menawa kowe. Ayo. Yo. Lho Pak. Nggih. Wis Lindro Mas coba ya. Nah, ciri khas Kyai Madiun ya. Panas-panas engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas mlaku. Dados. Monggo Bapak Hariwur, Bapak Purnama Hadi. Monggo para penonton nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo.
Monggo Bapak Ibu. Panas laku. Panas ya melaku ya mas ya, penting guyub rukun. Janji rukun tetap harmonis. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sedaya masyarakat Madiun, alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458. Dalam kalian Pak Wakil Bupati. Siap, Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalem menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun ringgitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih ya. Amin. Amin. Nggih kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Bapak jenengan nggih nembe Pak Wakil Bupati. Pak Bupati badhe nembang Negoro Angin. Nggih, siap Pak. Samping gunung Bapak biasanya. Oh, samping gunung. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anune karo mbiyen? Bapak Wabuk Nderek keparengipun kados pundi? Nggih. Umpama sliramu sekar melati. Aku kumbang. Idam Sari. Adate menika caping gunung lho, ya kembaruan lho. Bantos menika. Niki nganu, napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih, Pak? Nggih. Oh nggih. Dalem suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Priyantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken. Leres Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun, masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun. Nalika nira ing dalu atiku lam-laman sira manis dadi ati ora bakal lali dasae berinovasi dan berkolaborasi untuk Madiun bersahaja. Monggo sareng. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita luar biasa. Yai Budaya, nggih.
Lenduk kasembatan to Nduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki Bapak. Iya to. Mangke leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil, Adik Pak Wakil Bupati, Bapak Purnomo. Purnomo ini lagu nih. Piye sing lagune? Purnomo apa data Oh, Gitu kayak. Kayak beda kayak Lamongan. kayak tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya, Oh, aku beliau itu juga baik. baik. Nambani kayak sampean-sampean Kowe kuwi. iki. Pak Pur ya padha wae, bapak iki ya nambani. Nambani kayak Nambani para masyarakat yang ada di Madiun dan sekitarnya. nambani kayak sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumah ya? Pak Pur sing Lamongan kae kan. Sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti sampean. Kudu kendengi. Makasih. Sama-sama. Lagi wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Nggih, wiwit Nggih. sonten no. Nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi datang mriki Nggih. mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Dinerkan dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten budhe niken. Iya. Nah, Sik kok budhe lho ngawurmu ku lho. kono Kang Mas ku dile. Kok ya budhe Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune apa? Ah, mentem ituan. Eh, Walah lintang asmara kok mendung wedokan. iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, Nah, contone. Contohnya kaya Bapak Bupati wae oleh nembang Oke. ngaturke tembangipun wonten Nidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contohnya Mas Yoyo Nyapa? garwane diderekke. Derek terus. Didereke mergo kae nak gak derek, kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris. Mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan penjenengane Bu Gesi. Met, komen. Napa? Rene takmut takmut Wah. raimu ngene. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Iya. Kiblat lan juga keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Iya. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. Niku pun positif nak Pak Bupati kare Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang Wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nah iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan mendak minggak minggo dalangane laris ganteng. Wah, engko nak kene sing kontrol bahaya. lah bojomu kok ora melu. Hah? Bojomu Lah aku wis lolos dol. Nggih. Sopo ta sing gelem ya? Iya. Nggih, apa ya? kaya jujur ta iki. Enggak Pak Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar iki Pak Wakil Bupati. Oh, nggih, Pak. Nggih, nggih. Wau bisiki kula kleru karo weke bojoku Pak. Lah, komet nggih ngoten no, Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Anjen kulite, Dik. Oh, boleh. Lah kowe ora ngoroh komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya met kene ya. Nek nalpot. Tato. Apa ya kuwi? Apa tak kira ditato. Jasa pekerja keras iki yo ngono. Nggih Pak nggih. Enggak Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyen. Ah Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rukun nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kali kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih, nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Ah mboten napa-napa. Oke. Lintang Asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados, yuk.
handuweni marang sang kasulaki. Bakal sirna bersama Madam Karang. Ayo Pak Yoyo. Siang Bantara Ratri mung eling manising ati setiaku bisa handuweni marang sang kasulaki. Tepuk tangan untuk Pak Wabub, Pak. Iki sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Sembah nuwun Pak Babub, Pak Pur, Pak Bupati, sembah kasuwun sehat selalu ya Mas Kemet. Dalem Pak Babub, napa niki? Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak niki napa to Pak? Kula malah ewoh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met, wis ditomboki karo Pak Babub. Ini Ahe koordinator ya.
Wah, yo ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis ora? Apa? Enggak. Enggak. Lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi bangun mau sholat, lah nak menawa awakmu ape sedekah. Sik. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak anu Pak Pak Wabu. Ur, Karo? Kali Bupati. Mbak Niken. Nah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Pak Bupati. Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini, Pak. Pripun? Kalau nanti ini di dom ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa Indonesia kok didum lho. Dibagi. ini nanti di dom sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama komet buat panjenengan, Mbak, gitu katanya. Met, Berarti sing tak gawe iki nggo sampean. Iya, katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya, makanya. Loh, Kok raimu elek lah ngono? padha rambadoke ta. Ya mong ya. Angger enek-enekan iki aku. Selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Beten. Nyanyi. Iki Mas Yoyo lho jelas. Nyanyi. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong sabar kuwi. Sesuk ya didak-idak kancane kok ya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet, Ndak sama sekali. sama sekali. Ya, ini ada 2 sih. Ya berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Lah Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ini kene lillahi. Ojo, aku sini masuk njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyoh. Kok kono neh. Ora. Enak. jelas nek iku. Enak kan? Oke. Dibuka sik. Matur Dihitung suwun, aja kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki ndak nuwun ndak sewu. dadi fitnah. Ayo. Iki nek ora dalang sing idulane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Nggih. Jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora ana apa-apa. Piye? Lho, jenengan nak badhe buah apa? Heh? Maksudnya iseni. Eh? Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa ya ta? Damet, Apa? milih di kiri apa kanan? Oh, Nah, bedean, Met, bedean, Met. Nah. Sing nyekli mik mbok aku ae timbang Joko kono ya, Met. Gitu. Ayo kok ngegron lho wi. Kron. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ra kok ya. Ya wis kawakno. Ah, Slendro kene. Oh ya, kene-kene. Engko enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah. Nah, Wah, milih bedean. kiri apa kanan? Kanan. Lucune di iki. Iki yang ini. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru. Milih nih. Milih neh, mau enggak milih neh? Ya milih nih. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nih. Iki nek gak mbak ini kan gak mungkin awakmu di Nah. paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak papan kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoknya anggere sampean jawab kodok entuk 100. Ngoten tok. Heeh. Lho kok- Sing penting intine lak kita caosne jenengan. Oke. Entuk 100 men mun sewu jenengan ora meringkus raine, ngono lho. Ya ta? Oke. Angger jawabane kodok, Kodok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodok. Nah, kodok. Sampean dhuwit karo kodok milih ndi? Kodok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kon Met. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah Waduh. Salindri iki salewang iki. Niku Saleho. Salew. Salindri Saleho. Iki Lah. wis takdire karo Allah taala, Met. Allah. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh. Iya, iso kakak dhuwur piye Kok maksudnya? sakmono kok gak dhuwur. Dan iki gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku dagelan paling
tak Piye? kei Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas. Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to Mbak Dede. Umune kan rong ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok ya. Kaya alok mati ya. Lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar, sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendron apa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulaan Niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Yo golek dhewe kene-kene. Ngono iki jelas sinden madang geden. Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang Geden iki abahe iki Madang Geden. Madang karan iki enten sinden favorit kula. Mosok iki. Tenan ora. Sek legan lulusan isi. Oh iya. Berarti sing pas padha araku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenal ke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngakunya apa tuh, Pak? Loh, Sik. kok ora ngaku-ngaku Piai sak alun-alun ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya toh. Lah, Mas Yongga ya kudu profesional. Loh, lah di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngaten le. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi yakin apa ora jajal men? Ya, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kos kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya. Aw. sik Bukesi, sik tak omong sik Bukesi. Kudu kok pikir tenan lho Bukesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampean ki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek kok piye. Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bukesi, sampean ki cantik, dosen ya to. Sinden kondang. Ayo. Mosok berentuk gemuk kaya ngono kan ora mungkin. Nah, nggih. Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah kena gemuk iki rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Ayo lho, otak-otak. Monggo Ya coba Bu Kesi, Bu. Dalem. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Enak ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo kira aku selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling enggak nggih awake rada cilik. Heeh. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria apa? Favoritku ya wis ngono-ngono kuwi. Mbok ya dikon olahraga. Alah. Kaya Mbak Niken iki awake Tonggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kehilangan bojo. Lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah, jak nada mantar GL Max buyanter lebat. Teko mah ganti saya. Sik jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Kan kon lari ki bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Tapi Wis rong sasi. Loh, Kok rong sasi lari rong sasi lho. kayak digawa wong, Met. gak kayak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok kok meneng ae? Terus takon, "Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK ki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah senam ya. Pilates. Anu fitness. Pilates, Pilates. pilates. Pilates, nek bojoku kayak fitness. Awake pit atine ngenes. Dadi aku nek buone dikon nggo mburi ya, gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten emet wis elek bojo iki. Iki piye bocah Kowe kok elek bojoku kula isin Pak kanca niki. susah wae. Bojoku pegaten ae nek aku. Kok pegaten kita waplok pisan kowe. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenan lho. Waduh. Sama. Aku yang mau ngomong to jare. Dirungokne sapa? Para panggawa.
Wis pegaten Pandu. ewek. Keliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Mas. Nyapa? Kula isin lho Mas kaya. Lah Lah ngopo? kok kula wingi kan tanggapan ki nganjuk mampir gawe Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak kula. Bojone aneh. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak pandu. Apa kae? Terpal. Gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek sampean kok gak isin, gak mirang karo aku to. Mirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, kok yo ngono kuwi saru Bang kula ngoten. Saru piye? Jajal aku delok. Lho, Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kayak dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho. Tenan pegaten. Lah bojoku buka ngono kok trimo rega 2 juta. Waduh, berarti kira ruwen-rena kowe. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe. Lah kok ora masalah piye tak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to, kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingan kene. Wah, ngawur. Sik nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ayo. Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah. Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nggih. Akhir nganggo R iki bir kita Nggih. akeh. Pilihan Nduk iki antarane Negara Angin apa Tombo Kangen. Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara Angin? Oke. Oke, ya diaturake ben jumeneng. Ayo. Ayo coba kaya apa? Negara Angin. Yo Nduk, berdiri cacos.
Matur sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih, kula nggih gumun salut kalih Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggih kula digarap ngangge musik. Nggih. Campur-sari biasa. Madangkara is. Madangkara aja maneh kok negara angin iki segoro kidul digarap kok. Segoro Kidul lagune Wih. Mas Denny sing terbaru iki. Lagune sing piye ku, Mas? Sing ngawur ya. Mengikuti Gen Z iki ngono Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa menika, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, Alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Nusantara. Luar biasa. Nggih. Lah menika ugi wonten dawuh, Mas. Nggih, Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebonagung. nggih. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Nyuwun gending caping gunung sampun kesupen benjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun Wates. Mas, sesuk bengi Nggih, mengke dalu kali anu Mas kula- TB. Kali kan saged lho. Nggih, karo sampean nih. Karo aku Boten, tau kula gede, boten. Met. Kok bengi, Met? Heh? Nek kok bengi jelas bayar aku, Met. Soalnya nek mek mbok kandhani kok jak nonton ngono ae. Nggih. Wis lah. Nggih. Lho, kok ora Met. Kono kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo yo. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Ndermo. Pak Dalang salam hormat kepada Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. Amin, amin. Matur Dari nuwun, Ketua matur nuwun. Karang Taruna Kabupaten Madiun Mas Bayu Waji. Nggih, menika. Ugi dipun lenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Oke. Menika Ibu Endang Sulastri. Ya. Wendang. Wendang menika Oh, lenggah. nggih, Nggih kalian Bu Mas Adit nggih. Wau wonten Mas Naryo wonten Mbak Uun sing mandegani para panembromo sonten wau. Oke. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Menika kalau tak leren sawetawis tak mbacet nih gelaring cerita nggih Mas. Monggo Siap. nderekaken menika Mas Matur Yoyo. nuwun ingkang kathah. Ya Nduk, monggo. Terakit mbacutke gelare sanggit yo tak derekake.